dapat mongko kalimo candolo ono leneng jagat kang sunyata patopate ula leneng ula leneng pangirite kepo tunggu sasise sapiku marang sapiku marang sasise sapiku marang Triwat Gotra Tundha Diajeng Wisawati jagat Bendoro kula wonten paring pangati kaya ngadhep pangeran ponokan padha ngadhep ana ngarepanku diajeng ponokan sampun ngadhep dipun paring pedamelan ingkang mewaktu paturanipun Gareng Petro Bagong kok dipun paring gawean ora kena nganggo nutu nyambut gawe. Enak kasih liya-liya, Pak. Aku iki gumun tenan. Jane ngayu iki ya lumayan ngayu ya, Bu. Teksurane iki lho, Bang. Ha iya. Aku ki yo gumun lho jan kok yo seneng. Mau saya ndoro sebodro ki oleh para krama ning ya kuwi. Aja nang tegel karo para garwa. Nanti ndoro jan kuwi tegel para garwa dikudu ngono ya piye coba. Ya kok aku sak gumun karo Drojana kok kae kena cincung kok ya terus ayake wae. Jam 8. Kejonan. Kowe itu rasane aku kok piye? Mboten. Ayo kerjane mboten. Rasane ora aku ya? Mboten. Namun dhewe. Wong niku nggih nggone napa ing dados dawuh panjenengan. Rasane ora napa. Rumah sawit tadi wong cacat. Ora kandang. Rupamu kaya kuwi. Ora. Aku jan isin ponokan kaya kuwi. Lah gak tenan. Wong Drojana kuwi ora aku tesani pati-pati lho sepuro ana kae kuwi ora aku kok kepiye Drojana kok. Wis ben ngono bae. Nengno wae. Bendarang lagi mendem katresna. Wong nek mendem tresna ya ngono wae.
lali apa wae. Lali kewajibane, lali karo keluarga, lali karo panen bae. Nggih Pak, nggih Pak. Wis ngono wae. Gus niki ndara Sedewa sowan. Wong pira namun tenaga. Dipun ngendikane Den. Diajeng Wiswati. Wonten nggih pangeran. Iya. Dimas Sedewa sowan. Dingendikane. Padha kanthi raja Yai. Menawi masipun Mas Jano kados. Manggih kawidadan wisanipun ngenani. Jauh sing menika ingkang ngaturaken suku ming pangabekti kunjuk. Sandhaping padha wantu-wantu Kang Mas. Ya tak tampa Dimas. Dimas Sedewa padha kanthi raja ngadeg. Ora ngasani pirang Arjuna Yai. Napi masipun kanggo Wiswati kados manggih kawidadan. Syukur Dimas. Gus, apa kakipun nggih dingendikani niki badhe kagungan sedya menapa? Lah kok larut cayangipun bindi dingalipun. Cobi dipun timbali. Pangeran, apa diajeng ditimbali? Dimas Diprakun sedya menapa? Kaya wiganti temen ngadep. Wong asalipun panjenengan. Ya wis mengko tak ngendikanane. Makaten pangeran. Dimas Sedewa foto dawuh. Ana wigati apa ngadeg ana ngasanipun Kakang Yai. Imane-mane menapa Kang Mas? Ing nampi dawuh sampun para kadang. Gading para kadang menika menggalaken banten para kawula ing nandhangaken tekan. Para kawula ing nampi cobinipun Jawata. Kok Prabu Kuntadewa nampi dawuh dewa saged mangsul kados winyuni para kawula ngamanka menika saged nggayuh bareng dewa. Wahyu Sekar Pancasari. Kamu kok Mas? Wahyu Pancasari nggih, Wahyu Sekar Pancasari saged lenggah wonten ing kantong namanka yen to para kadang menika kempal sedaya wonten ing kraton gitu Mas. Mila saking menika ingkang mayuwun dinten menika supados Kang Mas Arjuna sowan wonten asalipun Koko Prabu Kuntadewa kempal banten para kadang Pandhawa. Mekaten Kang Mas. Kepiye diajeng Wiswati? Mboten kene Kang lunga-lunga. Mengko nek lunga nang Ngamata juali karo aku keling karo Sembodra keling karo Sirandi. Wis wae nang Madukara asal lunga-lunga. Kula kuwatir nganti panjenengan niku lajeng nyebake kula ngatosno kalih kula. Yo ming dikumbang ngono wae kaya cacing kaya wajit dicutak ngono wae. Ayah. Aku di bujur tak buka ini kok kepiye wong lanang iso berkutik ngono kan juga kepiye ya jane. Wis lunga ora oleh. Srawung karo rombongan ora oleh. Coba kumpul karo sedulur ora oleh. Ya pikon nyetu nang pasakyan bae. Iki kepiye coba wis. Lah ya ora terus. Lah iya pancen bener. Pokoke Ndra Janaka kuwi duwe tugas. Dadi kadange Singur Puntadewa paling ora kuwi seminggu pisan iki sowan nang Ngamata kumpul karo para kadang Rembug Negara. Lah nek ngono kan yo piye coba wis. Wis makalap. Ngopo bagus? Kowe ngopo kowe? Ya pangasengan nang kene kalau lu ngono sing aku. Waduh. Para lu ngono sing aku. Ya melaku kudu mituhu mantuk mesti dadi dawuhku lan dhewe dirang Janaka. Kalau curang ngolong-ngolong nang kasakan wae. Mengko nek lunga-lunga karo kono kawan dipengaruhi karo kono kawan kok yo golek wedok liya. Mbah jangan. Kok persis bone gendut. Iki menang kok wae. Asa omong. Ngeten nggih, Dik. Kok tak matur. Panjenengan niku gedhe tanggung jawab tumrap negara. Niki negara lho, Dik, sanes para kadang panjenengan. Mongko tanggung jawab panjenengan niku kudu bisa gawe tentreming para kawula sak negara. Para kawulane lagi nandhang sengsara uripe golek sandhampangan angel kek mongko apa-apa mundhak.
iso tentrem para kawula nanging kudu saged gayuh nunggah dewa wahyu sekat Pancasila tarik Antasari dipun menggalih kula nyuwun pados wekdal puniki panjenengan kedah swantengaman kedah swantengaman dipikir para kula sanegara dewa Panudya utama ngambararum sang kusuma gemrang-gemrang yen ngandika esemnya kang anggendre manis latinya manggis karengat diajeng kula Kang Mas aku njaluk lilang dina iki kumpul marang kabeh para kadang ngesakno para kawula kang mangko. Ngojo suwe-suwe. Mengko terus kundur. Iya. Panjenengan sampun kagungan garwa kula. Kula niku nek panjenengan tindak saking kasar madukala niku mboten pun tolok kula kuwatir kuwatir panjenengan niku mangke kali ngasih bodro, kali ngasih kandi. Tak tau gopo. Wong yo ora. Ora bakal lauk kene ngarep bodro, lan ora bakal lauk kene ngarep kandi. Wis tawis magemen, aku tak suwano ngamanto, kumpul marang para kadang. Wis tak kendang. Dong apa ya, Mbok? Kodok den kridik ora kae dong apa? Diajeng, ngoten dawuh Kang Mas. Kula magemen. Wis ndika sing saking napa ageman sing pundi? Ya sing iki ya ora apa-apa. Nggih, kula cepake. Badhe ngersake ngagem jarek napa? Ya wis sak-sake mengko tak agemi. Sendika badhe ngersake ngagem tumbung menapa? Sakarepmu. Jika nokris mengko tak agemi kanggo bisuwanan ana kraton Kamangka. Mane iki lha den wedok itu ngerti. Wong wedok niku ngerkoso ngadeni wong lanang aja sia-sia ora wedok. Lunga engko gek nganti kena pengaruh. Ora kali ngaruh sing wedok. Mengko yo kepencet karo wedok liya. Kulo niku kuwatir karo jenengan. Wong yo ora. Pengen lho. Iya. Ajeng dar iki lho mboten wis ora. Aku lagi prihatinke para kawula. Ngunjuk ya ora. Ajeng tidak sak menika? Iya. Disumsik to. Waduh, wis malah mesum wae. Iki meneng wae to wer ora. Hati-hati nek tinggal. Iya. Nek dituke ponokawan aja gelem pengawi ponokawan lho. Sing jenenge gareng kok nek pengawi ngoten nika. Saya Petruk nika, saya Bagong nika. Bagong nika nek duwe dhewe kang jak lunga wae. Ora tau lunga-lunga saiki aku mung nang kasatriyan. Mergo aku tresna marang kuwi jeneng. Ayo pun kakang direkno ana madaning kasadan mengko karep ben didereke marang ponokawan nggonku bakal sowan nang kraton Kamangka.
Dimas Sedewo kula Kang Mas. Ayo pun Kakang Drikno, Kang Mas Arjuna. Apa Dimas? Ingkang badhe siaga tata-tata minggah wonten kayangan. Menika mangke ingkang badhe nyadong nugrahi Dewa Sekar Pondosari. Ingkang bagus sareng Kang Mas supados kemalbatan para kadang. Iya Dimas, banjur para Panakawan supados ndherekaken Kang Mas Arjuna kanipun badhe sowan wonten Ngamarta. Kakang Semar Nun, Naragaleng Wulandara, Petruk Nun, Bagong kula Den. Ayo aku dherekno. Nggih. Diajengi Sowati kula Kang Mas. Pun Kakang bakal siaga tata-tata sowan wonten Ngamarta. Niku aja suwe-suwe lho. Ora. Tenang ora suwe tenang kundur-kundur. Kula nganti suwet asusul ana niku. Ora, kok mampir-mampir. Ora diajeng ngatos-atos iki Kang Mas. Ya mengko diajeng Sowati. Sandang malaikat Kutewa simbar jojo simbar jojo Ang malang mendis nyokang sir sugal wumus nyopinatut jagat betul kurang bakal sama sepantu iki Yai Prabu Sosrambu ih kula kakang Bu menapa mandul sumusul ana ngasar Madukara Yai ampi dawuh ngasanipun Monggo Prabu Dasawasesa supados ingkang rai sowan wonten ngarsa Paduka Kakang Dewi Wiswati ana perlu apa ya ngontong wae iki mau Pangeran Arjuna wis tindak ana kraton Ngamarta dan kanthi kedenengan Pangeran Arjuna kurang bejane tugel kulumu mergo pancen Pangeran Arjuna kuwi tresna karo aku gek mongko cemburu kaya ngono mestine wae ngerti ning Pangeran Arjuna bakal seneng karo aku wah bapak wis sambut malah dawuhipun Monggo Prabu supados Kakang Mbok enget dumateng kewajibanipun Janaka menika sejatosipun kelip panjenengan sejatosipun kelipun Monggo Prabu Dasawasesa supados angupaya cara kados pundi saged nugel gurune Janaka jagat lho Yai Prabu Bandhawa wis aja seman sing jenenge menungsa urip kok ora pesih Kakang aku ngerti apa sih Raden Janaka mengkuyen tekan apa sih rasan dadak gepok marang Monggo Prabu aku dhewe sago nugel gurune Janaka wah nggih kasihan Kakang Mbok nanging kula nyuwun supados
anggenipun tresna dhateng pun Janaka ampun ngantos panjenengan niku kedalung-dalung niki namung tata lar kemawon ampun ngantos anggenipun tresna kaliyan Janaka lae batin wis aja sumelan aku ora bakal gumun karo baguse Janaka aku ora bakal gumun karo kadegdayane Raden Janaka amun limpene Raden Janaka mengko yen tekan titi mangsane ketekan apese Raden Janaka wis aja jumlah engko tak ilangane nyawane nggih Pak Bandar aja nganti banjur kesuwen tututana Raden Janaka ngaton ngamanten yen pancen perlu tok julung tungkul ana maden ngono wis Pak Bandar yo ngawe ngambuk sing ati-ati ya ingkang menuju lenggah ana kayangan ngondaran dene bawono yo kayangan awang-awang kumitir sangjang padhanan yo sangjang padha pawenan nampi pisanipun Raden Setya